ngabuburit yuk. Terus sekalian tuku sayur karo takjil sisan. Lapo dituku sayur gitu loh. Nang kulkasmu kalau kebek. Aku lagi males masak ya Pak. Sekali-sekali ngabuburit ngono lho Pak, ben koyo wong-wong. Kon aku pemasakan mateng, kok terus gak cocok karo rasane, bakule mbok paido. Udarane rasa masak. Malah nambah dosa lho, Bu. Alah Pak, anggere weteng ngeleh ngene iki sembarang kali masakan ki enak. Ya saya. Pak, lo sayurnya sampean pengen sayur bening apa sayur santan? Gede sayur bening kok, Bu. Tapi aku rek pengen sayur santan nih Pak. Ya wis aku manut kowe, Bu. Engko takjile sampean pengen kolak apa es buah Pak? Engko nek aku milih salah siji, engko mesti salah meneh. Timbang salah, pukul loro-lorone. Yes, ayo Pak. Oke Pak, mandek sih. Ana apa, Bu? Tak pikir-pikir bener omongannya sampean Pak. Engko nek tuku masakan mateng, engko nek rasane gak cocok ambek anakku, aku malah gak doyan kok. Lah terus Mending bali wae Pak, aku tak masak sayur dhewe. nyandak ora lho, Bu, wektune. Iki wis sore, jelongkas lho, untuk magrib. Nyandak Pak. Masak sayur bayam iki cemplang-cemplung ngono langsung mateng kok Pak. Wes ayo. Aduh, malah gak sentek sisan. Piye ngene iki? Pak, ya duit ya. Lah apa, Bu? Aku mau ngapain masak, jebule gak sentek ya Pak. Wah, tenan toh. Ayo Pak, bagage lak beduk magrib engko. Ya. Pak, ngabuburit yuk. Terus sekalian tuku sayur karo takjil sisan.